hadiah. Tapi bener demi keberlangsungan hidup. Iya. Monggo Angel-angel lho, sepuh-sepuh lho. Nah iki kan taman kanak-kanak. Iya. Nah iki taman kawak-kawak. Aja kaya ngono gak ana sing kawak kan awak dhewe kok. Gawe seneng kok. Ora nek apa-apane dibolak-balik ditutup. Aku takon, umume nuwun sewu ibu-ibu pesinden kuwi lho, aksesorise kaya ngono. Sampeyan iku apa? Gawe apa nang ndasmu gawe apa? Masalah. Umume kuwi nganggo cunduk mentul. Cunduk mentul lho, Mbak. Iki terobosan baru. Kembang. Yo iki sing jenenge bebek mentul ya iki. Umume kan kembang, nyapa kok iso bebek iku momen nelek ngono apa ora? Iki maune kembang iki dipangani bebek entek, Mas. Lanjut. Cocor. Bu. Paring asma sinten? Iya, Bu Mesia nggih. Di dalem saking pundi? Jatisari. Jatisari mriki mawon. DRT 25. Pertanyaane sing berbobot paling. Lah ngono. Bu, Dalam. nyuwun ngapunten iki berat badan pinten nggih, Bu? 39. 39. Betul. Paling enggak pertanyaan iki sing berbobot. Apa pertanyaanmu? Ketoke wingi ditimbang ning anu posyandu 41 ya. Medun. Sampun, Sampun, Bu. Monggo sampun. katiran mendhet. Hadiah. Berbobot. Alah iki arek emak iki guyak-guyu cantik. Alah ya Allah Gusti. Alah anake sapa iki? Takonono. Monggo mak. Monggo. Wah, tangane ilang siji. Endi? Isih. Mau sikile kayak iki tangan. Asmane sinten, Mbah? Bu Painem, dalemipun Jatisari. pertanyaan Wow. berhubungan dengan hari jadi. Yantune ayu. Ngagem busana sing muslim. Kalem ya, Pak. Lah kok jenenge Dao. Painem, Painem. nggih, Bu Painem nggih. Berhubungan pertanyaannya awak dhewe iki nang kene hari jadi Provinsi Jawa Timur. Nuwun sewu Ibu Painem. Lombok menika regane pinten? 80. Sak kilo 80. Nggih. Biasanya jenengan mundut pinten kilo napa pinten-pinten ngoten? Alah setunggal on. Betul. Jujur kok. Mboten napa-napa, betul kini kebutuhan Nggih, lho. nggih. Toko sing ditukoni bar tak takoni kuwi ya. Mosok Biasane tuku sak saon rong on ngono. Mboten napa-napa. Nggih, nggih leres pun monggo ten panitia mawon. Ya. Pertanyaan uga enek sing berbobot belas. Alah. Ini berhubungan dengan Ayo ngerti kebutuhan rego loh Lombok, sehari-hari loh. Tapi mbok yo sing berbobot. Sing berbobot sithik apa piye? Yo bolak-balik Ndang. bobat-bobot tae. Lah awakmu, Ngerti nek bojomu saiki bobot. lah yo mulane golek tambahan. Pertanyaan kok ringan-ringan kabeh. Monggo, namanya siapa? Bu Sulastri. Rumahnya mana? Jatisari RT 13. Siap. Pertanyaane. 200 kilo tambah 400 kilo berapa? Jenengan hitung piyambak. 200 kilo tambah 400 kilo. 600 kilo. Loh, iki lho, bener. Betul. Ngono lho pertanyaan sing berbobot Nah. 600 kilo kuwi wis wabot lho, Pak. Ora bo, Wonge abot. Dalam tenan. Pak C. bobote Gunung Lawu piro? Ora Bobote Jawa, ora Gunung Jawa. Lawu. Ora tahu belajar sejarah, ora tahu belajar IPS kamu. Iya aku nggak ngerti iki lho lagi iki pertanyaannya kok Iki nek ora anake nyusul. Iki apa neh? Putrane anu nyusul. Nika kan langsung mendet. Monggo, Pak. Gak yo iki lho masa Peserta. Bangkit nyusul, Mbah, bangkit. mbah, jenengan dereng, mbah. Bah, dereng, bah. dereng jenengan. Sedap, mriki riyen, mriki riyen. Jenengan dereng. Niki lho disusul putune barang kaya. Putune nyusul. Jenengan dereng kok. Niku putune. Yo, cah cilik-cilik, ayo. Tenang, tenang.